sedaya arwah ingkang kasebut kala tansah dipun sebutaken dening Allah Subhanahu wa taala, dipun tampi amalipun ingkang sae lan mugi dipun tepetaken wonten ing tempatipun ingkang sae menika swargapun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah GBW Sodan ingkang kula hormati, salajengipun inggih menika acara inti silaturahmi utawi reuni wonten ing kesempatan menika ngaji kitab Wasiatul Mustafa ingkang badhe kasampaiaken dening panjenenganipun Gus Haji Sun Haji. Niki wektanipun boten dibatasi kalian Pak Ketua ning nek dawa nggih alhamdulillah, nek ndek sing ndang kesusu ya alhamdulillah. Penting boten luwih kok jam 12 mekaten nggih. Wekdal kula semanggahaken wonten ing menika babipun tanda-tanda syirik bagian ketiga, tanda-tanda orang yang banyak dosa dan tanda-tanda orang yang suka berbuat syirik. Wekdal kula semanggahaken monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, syukurillah, nikmatillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Aturul quluma wal fudula wal a'izah Pak Kiai semua orang Kiai khususipun Pak Kiai yang berarif Ustaz yang arif yang terkenal Pak Kiai Bunda beserta Kiai Putih Studio Jamaah Haji tahun 2023 sedayanipun Ibu Hajah Uki. Bismillah, monggo kita sami puji syukur termasuk oleh Allah Ta'ala. Ini menapa kula panjenengan saat menika saged silaturahim wonten ing dalem punika. Mugi-mugi silaturahim kula panjenengan estu-estu muga manfaat barokah maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Kula wau sampun dibuka jadi iso berkah dan saged dan duwe calon anak sing penting dan kagungan calon-calon putra putu menika Pak Yai Burhan sampun dawuh jagone putri napa kakung Pak Yai? Putri mungkin saya ngersane jandane kula. Mugi silaturahim kula panjenengan tiap bulan niki ketepatan wonten ing dinten Sabtu Pon. Sabtu Pon atau Sabtu Pon? Sabtu niku songo. Pon niku pon kita ngopi tuh. Pitu, nanti sok ngaro pitu itu 15. Tibone apa? Tiba kemil. Insyaallah kita panjenengan tiba kemil rezekine lancar. Muga kula panjenengan kersa rawuh tiap bulan Sabtu Pon niki estu-estu dituken tambahi sedaya keberkahan sedaya umuripun lan dipun tambahi sedaya rezekinipun. Nanten derek dawuh
Kanjeng Nabi sapa wonge sing sregep silaturahim mongko bakal dipun dawakaken umure lan dipun napa niki ditambahi rezeki niku barokahipun menika silaturahim. Pokoke kula panjenengan silaturahim insyaallah umure dawa paringi sehat. Mergo napa lek cethuk kancane, cethuk bolone, cethuk rencane, utange lali sing sehingga napa pikiran kula jenengan iso fresh. Lah nang omah tanggal wae anyar susah cethuk kancane selali. Iku fadilahipun barokahipun silang urung lek kepanggih kancane gadah usaha napa-napa wonten akhirnya sambung sinambung insyaallah nambahi keberkahan angin kula panjenengan silaturahim. Para bapak ibu aja sedheripun kula yektosipun meh boten hadir Pak Ketua. Kula niku boten ngerti pun kadung napa niku teng daerah Buton niku guruman niku ngawontenaken acara walimah kadung kula iyane Usono wau itu di SMS mungkin jam 09.00 dirantos. Nah akhirnya kula kadung izin kali Pak Ketua terus kula tangi tuh lek rono entuke apa lah nang ngene Pak Yai Burhan entuke apa kula akhirnya golek badal kula ngintik mau tak telepon golek barokah. Ya Allah pun monggo kita mulai ngaji walaupun sedikit kanten napa kula panjenengan iki gadah kewajiban dhateng Allah setunggal niki tolabul ilmi. Kanten sedaya ubudiyah kula panjenengan niki boten saged sampurna, boten saged sae ketika kula panjenengan boten tolabul ilmi. Mulane tolabul ilmi niki hukume wajib. Kapan kewajiban tolabul ilmi? Mulai alit dalam ayunan ibu ngantos benjing tatkalane kula panjenengan sedo niki tasih dibimbing karo Pak Naib untuk menika supados kula jenengan iso jawab pitakone para malaikat. Artine tolabul ilmi niki wajib kangge kula panjenengan sak umur rakitan seminggu pisan, rakitan napa niku sesasi pisan, sing penting pokoke kula panjenengan tolabul ilmi. Syukur-syukur anggen kula panjenengan tolabul ilmi niki berditen buh lewat media sosial, TV, apa napa niku YouTube, apa TikTok, apa dan sebagainya. Niki kula panjenengan saged laksanaken tolabul ilmi. Lek wis kula panjenengan saged nggondheli ilmu urusan ubudiyah kula panjenengan insyaallah dadi sae. Mulane kewajiban kula panjenengan iki setunggale siji namung ibadah dhateng Allah. Kraten dawuhipun wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah niki boten dadosaken jin lan manungsa kejaba namung ibadah. Lho Pak Son, urip kok kon ngibadah piye? Lah niki lek boten dikanthi kaitan ilmu nggih aurat. Mergo sedaya niki dadi ibadah gara-gara kula panjenengan duwe ilmu. Ajeng sare diniati niat sing sae niki sarene yo ibadah. Ajeng dahar diniati Allahumma barik lana wa qina adzabannar niku atas kali niku papake dina apal dari anak-anak SL sanawiyah dan sebagainya diurui. Niki nggih dahare ibadah. Kula panjenengan diniati silaturahim, niate silaturahim nggih niat dadi niat ibadah. Pokoke sedaya amal daur hubungan kula panjenengan urip nang alam donya niki dadi ibadah. Sing penting apike niat.
Insyaallah nek niat kula jenengan sae, insyaallah kuwabeh obat musike kula panjenengan iki dadi ibadah. Pun lek wis ubudiyah kula panjenengan sae, tuntutan kula panjenengan nggih menika nyambut damel sing sae. Lanten tolabul halal faridotun badal faridoh. Golek pengupa jiwa niki wajib sak sampunipun kula panjenengan nglakoni kewajiban-kewajiban sing diperintah kalih Gusti Allah. Sak sampunipun lampahi salat, poso, zakat, haji, kula panjenengan ada tuntutan kewajiban malih nggih menika golek maisah sing halal. Mergo napa kula jenengan boten urip piyambak wonten napa teng donya niki ya duwe bojo, ya duwe keluarga, ya duwe anak. Maka dari itu kula panjenengan ada tuntutan kewajiban memberi nafkah datang tiang-tiang sing wajib dinafkahi, dan ini adalah hukumnya wajib supaya napa wong niku boten tomak. Tomak niki koke bolong, mime bolong, ngaine bolong. Lek wong Jawa wong tomak niku jagane pindoke pitik loro, kadang teko kadang ora teko. Lek tekoe penak, lek ora teko niku jenenge tomak. Iki kok diberkati ora jenenge tomak. Lah tomak niki bahaya. Mulane dalam Islam niki supados kula panjenengan gak tomak, kula panjenengan pun mujahadah bersungguh-sungguh urusan mai tolabul maisa, ora tangane ora ngatung ae. Mulane ya dulul ya khairun min ya bisufla. Tangan yang di atas itu lebih baik daripada tangan yang di bawah. Artinya memberi itu lebih baik daripada meminta. Ulama Islam ini sebenarnya melarang kanjene kula panjenengan jaluk-jaluk. Jadi jaluk-jaluk itu hukumnya ora pantes jane. Ulama Kanjeng Nabi niki menganjurkan bagaimana kula panjenengan duwe sifat pemberi. Lah iso yo duwe tenaga yo wae tenaga, duwe pikiran yo wae pikiran, duwe duit yo wae duit, duwe pokoknya sergep weh-weh niku. Nyah-nyah niku. Mulanya barang siapa yang memberi sesuatu terhadap niku dawuh Kanjeng Nabi, wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhi. Allah akan melampangkan kita semua, memberi rahmat, memberi nikmat ketika kula panjenengan gelem nulungi datang sesami. Inilah tujuan Islam. Kula enak Islam mangkan jaluk sing nom-nom mangkan jaluk. Berarti yo ora patek nalurene dawuh Kanjeng Nabi. Pun niki pembahasan mriki nomor 3 Pak nggih. Bab syirik nomor pulau punya di mana pun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali walil ahmaki, lan iku tetep kedulene wong kumpro. Kumpronya apa? Kumpro iki wong rodok ngong. Wes kurang nih wong tondo-tondone rodok kurang akale nih. Salah su alamat dan utawi telu piro-piro tetengah. Berarti orang yang kurang akalnya itu ada 3 alamat. Satu atawahunu fi faraidillah. Siji dia niki gampang ing dalem nglakoni fardune Gusti Allah. Dadi sembrono ing dalem nglampahi kewajibanipun nggih menika dhateng Allah taala. Salat, zakat, puasa, haji,
dan sebagian sing wajib-wajib itu rodok gampang nih orang dan ekat-ekat, orang dan semangat dan orang dan serantal. Ini bahaya nih. Ini kategori wong rodok kurang akalinya pokok ngoten kula jenengan iki kurang apa kali Allah Ta'ala wis diparingi renono lahir cepet ra nggawa apa-apa basa gedhe ya diparingi bojo duwe anak diterusne kula panjenengan kraton wonten setunggalipun dawuh man laisa lahu khalfun lam yakun man lahu qalbun lam yakun. Wong kuwi lek dikeki bojo terus akhirnya duwe anak niki ora bakal mati selawas-lawase. Sebab apa? Jari ayah anak iki anak lakoni apik wangsul ning kene tiyang sepah. Anak glendungane apik wangsul ning kene tiyang sepah. Anak ngaji wangsul gini tiang sepah. Bahkan hari ini kula panjenengan mengadakan istighosah sing ngiring para leluhur kula panjenengan terus ngaji, ada kajian ngaji niki barokah iso lumeber dateng tiang sepah. Lumrah wonten tiang sepah kula panjenengan cara kula jenengan semerep niki senenge mboten member kalih duwe madunya brono masa isine sik kalah karo donga kula panjenengan sami. Keranten wonten setunggalipun dawuh napa nang Qur'ane kamu kula ya teng mriki rada wedi dalil. Samar konangan. Hatta maja'ahumul maut qala rabbil jiun. Sedaya menungso mulai Nabi Adam ngantos sak menika nih terus rada ngati-ngati. Kan dialil kleru-kleru kaya ngono. Sedaya malaikat mulai zaman Nabi Adam ngantos sak menika niki sing teng alam barzah niku kabeh njaluk dibalekne nang donya sedhilu ae. Apa setengah jam, apa sak jam. Pinginnya nopo siji pingin taat ngene Gusti Allah, pengen ngaji, pengen sedekah. Pramila menika ketika kula panjenengan teng alam donya aja nglirwakne niki. Lha wong mulai zaman Nabi Adam ngantos sak niki dawuh Al-Qur'an nek pengen dibalekne dilu mawon. Balekne dilu ora sulit, kula pengen balik dilu ngomong Gusti teng alam donya, tak pengen ngaji, tak pengen sedekah, tak pengen ibadah. Iku tok. Lah bahasan sing teng urip, sing teng alam donya penak, lali ngaji, lali ibadah, ali sedekah. Lha iki jenenge wong rada kurang akale. Nggih, wis rada kurang akale. Alhamdulillah kula panjenengan iki termasuk golongane piyanten-piyanten sing boten kurang akale. Kegiatan-kegiatan di lingkungan kula panjenengan mengikuti, bahkan tiap bulan kula panjenengan mengadakan silaturahim sing enek istighosah njaluk tulung ning Allah. Teng napa niku enten ngajine. Pun sing nomor kalih wa kasratul kalami la fi ghairi dzikrillah. Teng mriki napa niku tulisane fi ghairi dzikrillah. Dadi kula panjenengan akeh omon-omon ngomonge kat isu akeh tapi liyane zikir ning ngene Gusti Allah. Lek maca Quran lekas setengah lembar, wah. Nyapa Pak Haji kantuk, nyapa Bu Haji kantuk, tapi lek cerita mulai nyegat etek ngantek sore betah. Ngono ya enten. Enten ora padha enek sing boten enek sing enten. Berarti sinkron kuwi. Masyaallah. Oke omong tapi ora dikir ning kene Gusti Allah. Niku termasuk wong akale kurang. Sebab apa? Kenikmatan yang diparingi yang diberikan oleh Allah niki sangat luar biasa. Lesan kula panjenengan niki ribuan jenis makanan bisa merasakan niki termasuk peparingi Gusti Allah.
Allah, iso kecut campur legi campur. Dan itu nopo niku bisa mengatakan nerokne nopo makhluk sakalam dunia iso manusa. Lah akhir-akhir niki manut tasih dipelajari maca Al-Qur'an dan bisa. Mestine kula jenengan yo aja kalah. Maksud kula manuk menco niku lho diwarai ben dinten mungkin jenengan ngali TikTok nih Pak Ketua wis sering. Manusia belajar suaranya. Nggih. Manuk mawon diwarai ngaji iso ngaji. Apa meneh sing kula panjenengan sing manusia yang sempurna sekali diciptakan oleh Allah ini sangat sempurna. Wis kecerdasannya, pemikirannya wis sempurna. Lek diwarai ngaji mesti gampang iso. Lah mboten percaya sing pason aku ora iso maca Quran, sesasi gak jamin iso maca Quran. Wis pokoke syaratnya apa? Siji ngapalne alif bata. Lah yen pokok alif bata sing ngapalne, lah Quran iku nggih alif bata dari dawa deke mungkin diwarai tajwid idgham bihuna idgham bilahuna ikfa dan sebagainya jenengan mumet mergo napa wis sepuh ya iki pokoke ditandani iki sleret iki Jawa lha iki ngadeg berarti sakali ngono mawon wis saged dadi kula panjenengan kathah omonge oleh tapi ing dalem urusane dikir ning kene Gusti Allah istighosa maca Quran maca manakiban, model tibaan, sholawatan dan sebagainya. Pokoknya sing urusane niki sing saged ndorong kula panjenengan ngene kersane Gusti. Sing selajengipun wa taqnu fillah. Geting yen agamane Gusti Allah. Masyaallah. Akhir-akhir ini ada berita enek to wong geting karo para kiai, para bunyai. Sing sigo damel framing lek manak mondokne anak niki rugi mergo napa feudal napa feudal niku diperbudak zaman biyen wong mondokne kon gerahan ora ngerti keberkahan. Jadi tradisi mulai kat zaman Kanjeng Nabi ngantos sakmenika enten barokah. Barokah niku ziyadatul lil khair, muda kebagusane. Sing iku wonten setunggalipun dawuh barokatul ilmi bi khidmati sayyihi. Berkah ilmu niku khidmah ning ngene gurune. Lah khidmah niku lumadi. Lah lumadi ya ono ya bangun pondok ngewangi salat dadi pondok nggih mondok junior-juniore takanane kula panjenengan wangsut niki ya dadi jariah kula panjenengan dan itu berkah selagi pondok pesantren niku didamel ngaji lare-lare niku ipanggah mengalir jenenge jariah ngono saiki yo aneh-aneh ya, tapi kita era kayak mandi gitu ya, sing framing ngoten niku, masya Allah keberkahan masya Allah dan ini diajarkan oleh Rasulullah mulai tradisi katli sian niki adab niki langkung utami daripada ilmu. Nah kayak Hanafi lah kemudian dijawab al adabu fauqal ilmi, adab itu lebih tinggi, lebih hebat, lebih saik daripada ilmu. Apa artinya orang yang hebat tapi orang punya adab? Wong ilmune luar biasa, tapi ora duwe adab, enek ajine. Mulane masyaallah ning gene dawuhe Kanjeng Nabi napa niku? Niku lho Pak kula rada mikir riyen rada mikir. Dadi afdhalul ilmi ilmu wa afdhalul amal ilmu. Api-api ilmu ya ilmu perilaku. Dan ini diajarkan oleh para leluhur kula panjenengan, mbah-mbah kula panjenengan biyen lek karo wong sepuh kon basa.
karo sepadan ya kon sae. Dan ini warisan mbah-mbah kula panjenengan pancen warisan sing sae. Krana napa? Wa ma utitu napa niku? Li utamima makarimal akhlak. Allah niki Kanjeng Nabi boten diutus teng alam donya niki kejaba nyempurnane akhlak. Mulane nang pondok pesantren saestu jenengan ngali Pak Ketua lho. Ning niku niki lek nyaosne daharan minuman ya ora padha karo sing jaba-jaba kono. Lek sing jaba-jaba kono padha udruk. Tapi kalau dididik karakter di pesantren ya lah mundur-mundur itu bukan ngesot-ngesot sing kaya di Frankenberg trans ujung niku. Pancen adab. Lek enek wong pinarak, lha iki didikan Al-Qur'an wala tamsil ardi maroha. Lek mlaku cah nom-nom lek mlaku nang dalan aja gemblerengan iki Al-Qur'an sebenarnya. Tapi sing ngaji-ngaji tertuju kok ngesot. Darane ngesot lho piye? Aja gemblerengan. Berarti gemblerengan ya aja tas terus ngono masuk. Ya Allah. Lek kula panjenengan bicara ya aja mengungkurne. Niku Al-Qur'an. Tapi kula jenengan basa saiki zaman sing akhir zaman wis dadi fitnah jereke mlaku rada ndekluk niku jereke nyekutokne Gusti Allah. Jeneng angel wis tapi yo piye yo biane. Wis dene ae sing penting kula panjenengan pun terkena isu niku sing penting pendidikan pesantren iki boten padha karo sing diberitane kalau TV-TV niku. Insyaallah pesantren-pesantren Nahdlatul Ulama niki kula boten ngelem-ngelem. Insyaallah bila kula panjenengan mondokne estu nyetak waladan sholihan ya daulah. Dan mergo napa di pesantren itu sudah dipun wuruhi segala hal. Dungane wong tuwa, ambilne wong tuwa, ngirim wong tuwa, ampret wong tuwa sing untuk ganjaranipun niku sepeda malih ya ali walil mahduri. Lan iku tetep keduwene wong kang ino salah sualamatin utawi telu kira-kira tetengah. Orang-orang yang terhina niki enek tandane telu kasrotul kalbi oke guru. Saniki zamane wis zaman ora karo-karuan. Oke guru. Omong gampang ngapusi, arep ngalor tibake ngidul. Lah ditikoki bojone duwe, Pak. Ibu-ibu yo buatan urang. Padahal duwe berarti kuwi ya wong golongane wong sing ngapusi. Model semono kuwi ora iso diangkat derajate karo Allah mergo wis dicap golongane wong sing ino. Sapa kuwi? Wong sing akeh ngapusi. Nek lek kala-kala berarti ora. Akeh ngapusi brek kala-kala ora patene, kala-kala yo ora kadhi ora. Wa kasratul aimani al-fajirati. Oke, sumpah palsu. Sumpah palsu demi Allah tibae ngapusi sumpah palsu. Ojo ngantek kula panjenengan gampang-gampang sumpah. Jenengan ningali nang TV wis gawe serban, gawe jubah, titik-titik sumpah tapi sumpahe palsu. Wong iku insyaallah ora sak macak aneh-aneh, pokoke atine apik mergo menungso niki Allah taala nilai dhateng kula panjenengan senes napa niku innallaha la yanzuru min suwarikum walakin yanzuru min suwarikum wa ajsamikum walakin yanzuru min qulubikum. Allah tidak akan melihat casing kula panjenengan. Casing ini gagah dhuwur gedhe, gawe jubah, gawe tasbih sing dikalungi gedhe, iso munggah nang langit pira ping pira boten. Tapi sing ditingali niku keikhlasan hati kula panjenengan. Mulane dalam Islam sangat tegas ojo keh anggenipun goroh dateng sedaya perkara, ojo keh anggenipun supoto. Wa kasratul hawaiji ilan nas, ojo okeh oleh sambat-sambat dateng tiyang lintu.
sambat nang kene Gusti Allah. Lek iso malah nulungi dateng tiyang itu pun niku muga-muga kangge kula panjenengan takurban inallah lan butuh kene Allah iya kana butuh wa iya kanas rahim kula nyembah datang panjenengan lan kula nuwun napa pitulung datang panjenengan segala sesuatu kerepotan kula panjenengan aja gampang diomong ning kalau kancane iki ya repot mergo laporan panjenengan sampean laporan ngono aku utangku akeh kancane yo utange akeh aku butuh ngene kancane yo butuh ngene ora kula ngira monggo kula panjenengan nek dalu matur-matur hajat kula panjenengan ngene Gusti Allah pun mengatur lepas dengan kata bila taufik wal hidayah wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur aku panuwun teman-temanipun Haji Son Haji ingkang sampun terang gamblang ingkang sampun dipun aturaken mugi-mugi kita sedaya saged metik manfaatipun sehingga kita tersih saged lampahan terus dipun sampaikan panjenengan Bapak Haji Son Haji. Bapak Ibu hadirin para ingkang kehormatan, sapurnaning adicara wonten menika badhe katutup doa panjenenganipun Haji Masudi yang saderenge niki kawula nuwun oleh-oleh termasuk doa panjenenganipun Bapak Haji Samani ingkang nembe umroh baik menika cerita ya sak dongane terus mengke nyuwun doa dipun tambahi Bapak Haji Masudi kodal Allah sumanggaken. Cerita nang kota enak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Para kiai, para alim, ulamipun, teman-teman badanipun saking baik ingkang kula hormati, kathah para kiai, Bapak Haji Haja ingkang rawuh ingkang boten saged asma tunggal tunggal ingkang kula hormati. Cerita napa niki? Ngapunten berapa lan para sedaya inggih saposipun ngaten kala winginane dari kala tanggal 24 itu kula melok-melok teman-teman panjenenganipun Bapak Kyai Haji Bastomi indah-indah mriku malih teman secara fisik kula aturaken kata perubahan menawi kita pada sami rikala 2023 menika sasampunipun mandhap menapa nggih menika terminal menika masuk wonten gerbang 1 2 3 4 ngoten nggih. Sapunika dipun buka total dipun dadosaken apa nggih semacam gedung-gedung ada terus rikala semanten awake dhewe niku rada telat salat subuh antes juga nggih estunipun budale jam 3 anane nggih saking napa nggih kathah koncone terus berdesak-desakan gandul-gandul wonten bis selawat nanti menika ngantos tutup menika sampun telat terus langsung beber saja ingkang asta
Niku secara fisik ngoten. Tapi wonten ya. Nggih wonten atapipun tasih dalam proses menika sebagian sampun. Niku namung cerita kula suwun panjenengan sami sampun percaya kalih kula. Saya dengan boten mawon. Nggih tasih wonten kesempatan datang panjenenganipun Bapak Kyai Basto menika tasih bika pinten-pinten jalur ngaten. Tinggal badhe dateng menika bincang-bin tanggal 25 menika badhe berangkat malih ingkang napa nggih umroh serandal jepit kados kula winginani nggih ingkang paling murah kados paling murah sangat. Perbedaan pun napa Pak lan para ibu estunipun ibadah pun tetap sami ngaten menika kados awake dhewe ngoten menika ingkang bedaken namung angkutan Pak saking Plingi ngantos Jakarta menika bis ngoten nggih minggatipun saking Soekarno Hatta nggih bisipun tapi nggih VIP alhamdulillah menika saged lonjor saged terbang nggih alhamdulillah saking Soekarno Hatta naik pesawat Sri Lanka ngoten terus sampun Sri Lanka lajeng transit wonten Kulubu menika nggih juga jam wis namung dipun oper ngaten Bukan di pesawat. nggih kantos pesawat nggih Sri Lanka malih tapi sanes pesawatipun langkung alih amargi napa langkung murah ngoten. Sing murah sing bedane nggih namung niku. Isine pinten Pak Sri? Isinipun namung 300 men 300 nggih ngoten namung. Nah iki kan 450 langkung ngoten namung niku. Terus minggat malih, mandhap malih dateng Jeddah ngoten. Mangke Jeddah ngantos Madinah nggih bis malih kados awake dhewe nika. Nggih sikat nggih. Lajeng wonten Madinah antawis sekawan dinten nggih lajeng tesih wonten apa jaro-jaro utawi napa nggih nggih tur religi Nabawi boten wonten pribadi. Nabawi boten wonten nggih boten wonten ingkang wonten lamban yang sisih kanan menika tapi buka rumah sekolah sisih kanan. Saya setuju ya, tapi nggih niku kula suwun pun percaya kali omongan kula niki ngawur. Alhamdulillah saged suwat datang Raudhah kaping kalih menawi niku lajeng namung tambah salam Rasul niku setiap badhe salat niku dipun ropel kemawon ingkang badanipun sehat ngasar maghrib isya datang masjid nggih kulturipun mampir salam Rasul. Lajeng datang Mekah malih menika antawis setunggal dinten badanipun perjalanan bis menika. Lajeng sing bedane neh lek murahi hotele nggih rada adoh malih nggih. Kula atlet-atletaken nyapa kok adoh men lawang murah. Pulang. Nggih, antri-antri ngaten kados rumiyin bis selawat sampika sanes. Jero ngoten. Boten gratis gratis. Alhamdulillah gratis menika. Kira-kira Pak Sri, pinten kilo? Antawis nggih sekawan kilo datang napa terminal menika. Terminal ngandhap malih wonten setunggal kilo nggih menika. Terminalipun betos kantos ingkang nggih kantos malih ngaten. Mergo napa murah. Murah sebentar. Murah kula nggih boten tekan dereng-dereng. Murah pinten Pak Sri? 24,5. Nyang mulai kali 12 ngoten.
sekawan dinten datang Mekah nggih sekawan dinten. Ingkang sakinipun kagem perjalanan menika namun ketertibanipun langkung dadi malih. Pemeriksaan menika langkung detail malih. Terus nggih aja sembrono nganggo gunting nggo lating menika langsung cabut dibucar. Terus kathah ingkang kejadian ngaten ngantek kok ana arep ngoncai apel ning watos niku angel. Ngapunten Pak, niki kabar sing boten kaya jenengan pertados. Lajeng masalah dahar Pak, alhamdulillahirabbil alamin sangat sekeco menika. Awit sangat Indonesia sangat raosipun. Terus menawi datang di ngaten nggih kelasipun Bu Mami. Rumah makan Bu Mami. Kita Bu Mami. Ringi. Bu Mami. Terus enggak contohnya lajeng setipun nggih lari saking Surabaya. Terus saged akrab ngoten. Nyuwun napa ngoten alhamdulillah kok kula kirang dinten-dinten ini pada iso gawe pecel. Bakso nalan channel ngoten. Wah iso ae rek. Kan dinten nggih pertama apa bakso. Terus sangat Indonesia sangat. Ya jauh menika masalah daharan. Terus masalah ibadah Bapak sampun nggih ngoten niku. Tetep tawaf nggih pitung hubungan satu nggih. Anepun doaipun ngapunten mboten apal belas. Dengan tanggep nyuwun pirsa panjenenganipun Bapak Kyai Haji. Maka madhep kiblat. Nggih, menawi salatipun ingkang wonten Mekah nggih saparang-parang wonten kok. Wonten ingkang madhep ngaler wonten ngilan. Menawi wonten Madinah nggih namung sajalur kados mriki kiblat. Nggih. Para para sedaya menggah doa menika mangkin kata saking panjenenganipun Bapak Kyai Haji Mas Yudi kula sekedhik mawon estunipun ngaten Bapak lan para Ibu doa ingkang paling mustajab menika medal saking manah panjenengan sami piyambak-piyambak terus menawi wonten doa-doa saking namung pengantar estunipun saking doa panjenengan sami wonten ing manah ingkang paling dalam menika semoga kita kagungan budget lah istilahnya kagungan niat ingkang dereng dipun napa nggih lafadaken ngaten boten menika semoga niat wis muga-muga dikersakaken Allah Subhanahu wa taala kita panjenengan sami saged dipun kersakaken sowan dhateng Mekah ketingal malih kanthi perjalanan umroh utawi haji ngoten nggih. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sallallahu alaihi wa sallam bismillahi rahmanir rahim rabbil alamin hamdan sayyidi hamdan rahimi hamdan ya rabbana alhamdu wa bihamdihi jari wa jikal karim wa aqim samari wa wasina nasira mati salam dina biha bijati al-fada wa taqdiran jami'al haja taqdiru bi jami syai'at wa tarhamna bi al-ta'ala raja wa bi biha sallallahu alaihi jami khalqi bi hayati wa karamati maka syukur Allahumma jalla wa ala bi ada ibsina bi syarati haramika wa haramika bi sayyidina Muhammad yusra rahmati wa salamah Allahumma jannatu wa ismana wa ismana lima Allahumma jannah hajan wa balura wa sayyam masyhura wa taliban malura wa amal sholika maqbula ijabatan maqbul ya lima wa bisdur akhir zaman ya Allah minatul hadilatul Allahumma birrana wa walidayna wa bismi wa bisma wa minal munat rabbana dhalamna busana wa taghfir lana wa rahmana kunana khawatirin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi
wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur panuwun Bapak Bu Haji Samani ingkang sampun bareng cerita utawi oleh-oleh saking Tidak Mangkadalah Madinah. Wedene sabenane atur mengko-mengke badhe katutup doa sesuai dengan urutan acara punika Bapak Haji Masudi. Wedene saking Allah amin bilih wonten kasarenatur kula atur kula nyuwun terima sami. Maka katutup doa kalian Bapak Haji Masudi saking Allah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin ala sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Allahumma inna nas'aluka Amin. Amin. Allahumma Amin. amin. Dhulubana wa walidina wa dhulubana wa sirrana wa jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma nas'aluka Amin. wa ala salihin wa halal wa syarra birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal ma'afata daimah wa dunya wal akhirah. Amin. Allahumma nas'aluka husnal Amin. wa nafi'an min sirril Amin. khair. Allahumma na'udzu jahdil bala Amin. wa tarkis saqa wa Amin. Amin. birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma fir Amin. lil mu'minina wal mu'minat Amin. wal muslimina wal Amin. muslimat al-ahya'i Amin. minhum wal amwat. Amin. Irfa' lahum darajat Amin. wa lahum hasanah. Amin. Maqamahum sayyi'at. Amin. Wasallallahu alaihi wa sallam. Amin. Allahumma ighfir lahum Amin. warhamhum wa'afihim. Amin. Allahumma takhrimna ajrahum wa tahrimna badahum. Amin. Allahumma birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wa taqulli Amin. Allahumma anzil Amin. rahmatan wa maghfiratan ila Amin. al-qudur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin. Allahumma ja'al qabrahum min riyadil jannah. Amin. Allahumma inna as'aluka al-jannah. Amin. Allahumma inna as'aluka al-jannah. Amin. Allahumma inna as'aluka al-jannah. Amin. Allahumma ajirna minan nar. Amin. Allahumma ajirna minan nar. Amin. Allahumma ajirna minan nar. Amin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Amin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh Amin. dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Amin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun warzuqna imana. Amin. Rabbana atina fid dunya Amin. hasanah wa fil akhirati hasanah wa Amin. qina adzabannar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Amin. wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta